wae duite. Asik. Masuk. Kerupuk. Iya. Masuk. Ya. Sing mau ning undang-undang ora nganggo kowe iki bareng karo kowe terus do nganggo tambah-tambahno kuwi. Iya. Aku sok-sok ora tak omongke nek anu to panitia iki njaluk ki sok dadak. Nek kene ora kene mau Pak Arya ora ngendika apa-apa ora tahu. Tenane. Kae beliau isi legah kae takono. Sing Edi. Kae sing nganggo ngagem topi kae. Oh, Pak ini. Siapa namanya? Pak Arya saka pariwisata. Oh, Pak Arya. Aku enggak suruh ditambahin. Enggak ditambahin. Yo aku nyanyi wae berarti nih. Arep nyanyi sakaremu arep salto sakaremu. Ra ngawur lho ana Iwan Fals lho, Pak. Endi? Ki tas hitam dari kulit buaya. Endi to? Sebelahe. Rama Candra kok. Mirip ganteng kaya Bang Iwan. Kowe kurang ajar kowe iki. Rama Candra kok dunake Iwan Fals. Yo pancen ganteng kok. Kan setingkat ngono lho keren. Lekandani kok. Iya. Ya mirip ya, Mak ya. Iwan Fals ki saiki ya wis tuwa. Ya sak Rama Candra. Ganteng, ora kaya dalang. Apa njur Candra Fals ya ora. Boten mosok ya Fals Rama Candra. Rama Candra kae iki nek muni sing nyangik awake dhewe mesti tekan ndi mesti mresani kae. Ya, termasuk penggemar. Tur panjenengane iki wajib dicontoh. Aku mau dituturi karo Rama Candra. Dituturi iki apa? Dikandani kon menjaga kesehatan. Aku mau rak wis matur to. Sikilku kiwa iki titik-titik wis kram. Wis kram, Pak. Titik kram lah. Rama Candra iki, Mas, aku ki ngepit sedina minim 100 kilo. Beliau tahu tekan 100 kilo Rama. Tekan Surabaya, tekan Jakarta tahu. Ngontel. Ngontel. Yo ngepit basa Jawane ngontel jarene. Santai, aja jengkel. Ora yo ngepit. Wah, mulane aku wis tuku pit tak niati tenan. Iya. Saiki ngepit terus sadurunge berangkat wayangan ngepit terus. Wah, mesti kudu golek keringet aku. Sesuk nek kesel sikile iki golekke mesin wae nggo ngeprak kuwi. Dadine ora kesel. Dadi tinggal dipencet muso ngeprak dhewe tek ngono. Kangelan banget. Ayo sing. Idemu apik lho idemu. Ya, kan. Ning engko nek iramane cepet karo alone iki rak dadak nyetel meneh. Mosok tundra tang. Ngono nyetel kecepetan. Iya. Digawe mixer ngono lho Pak iso. Nah iki kan wis ana dhewe, iki ya tak setel. Oh ngono. Heeh. Iya setelane kene. Ana setelane. Nek kecepetan ya tak degep sithik ngono wis. Kendo dhewe. Ana mixere berarti. Ora mixer. Heh? Mic. Wah anggere iki kecepetan ngono tak degep langsung iso alon dhewe. Alon dhewe wong lara. Heeh. Sesuk aku diajari Pak nek. Aja rasa. Ya aku kan yo dalang pada age. Dalang ra S1 wingi. Iya. S2-ne kami wis ora dalang. Kowe wis iso kok kowe wedi to nek aku dalang wedi ra payu. Sing jenenge dalang wedok ki ya nek ora duwe power swara sing gedhe kuwi angel. Mergane orang tidak bisa menikmati karakter wayang. Ya bener ya. Oh. Ya iki lanang-lanang kabeh. Dulu dalang putri yang terkenal ki Bu Harni. Bu Harni Sabtowati. Suarane mergane gedhe, panjangane iki mesti suwargi ki udut kaya wong lanang kayak ngene iki. Berarti nek aku kudu udut. Ben suarane gede. Sakarepmu nek kowe nek arep langsung gede kae apa untel kae lho. Ontel apa mangan pit? Ya ora kuat cangkeme. Untel iki kaya kae lho apa jenenge iki? Hah? Kembang sukun kae untel. Kuwi nggo ajar udut sip. Apa kaya ngono kuwi? Wah iya langsung gede sisan aja sing tanggungan. Heeh. Ya. Nembang apa sa? Pamunduntane napa niki wau ketoke kathah. Sesideman ana, podang kuning ana. Terus apa jenenge iki warna-warna apa kae? Ya, heh? Podang kuning. Bayar piro? Dar ora kowe. Kapokmu kapan? Podang kuning. 50 karo gawa mulih. Ya mana? Aku selawe we monggo mulih.
Ana sing gelem 50 go mulih. Oh emoh selawe nggawa mulih Elisa. Ora sudi. Wis marai pecah ndase nang omah. Iya. Lah ngopo to, Pak? Aku yo mangane ra akeh lho. Ora mangane le akeh, omonganmu iki lho sing marai pecah sirahku. Iya. Omongan ora genah, mesti aku disengiti tangga teparo. Kenapa? Kowe mesti nek omong nang omah bengak-bengok ora karu-karuan. Iya. Ayo wis tau tak oyak yo, Pak. Ora duwe tata krama. Iya ora Bahasane cing pletot ra karu-karuan. Nek kan menghasilkan. Iya nek menghasilkan iki menghasilkan, makanya yo ngono lho. Termasuk apa jenenge iki? Subscribernya nambah. Nambah. Lah iya, berarti aku sesuk ditambahi lho, Yohan. Beres tak ora usah kuwatir, wedi we akeh ngono. Apa wedi? Wedi. Wedi napa? Wedi pasir. Oh, pasir. Nggo apa? Anggo nguruki kowe iku. Iya, aja jengkel, aja jengkel. Jengkel. Ora guyon aku nek karo Elisa iki wis biasa kok, no guyon ki wis biasa. Iya. Nganti ana sing ngomong nek Elisa ki omongane sok neranyak. Lah Elisa ki ora dong kok dadine. Dadine wong iki kudune paham bahwa dia itu enggak tahu bahasa Jawa. Mulane nek diblusukke dek ben kae ngunekke patakmu, Pak. Monggo patak iki kasar banget. Nek ya ora apa-apa tak ngapura. Iya. Kan tergantung yang ngajarin sebenarnya. Lah kowe meng diblasokke wong kok ya gelem. Lah berarti kowe yo sok mblasokke aku. Sing marake kesalahan wong kowe guruku. Ya ora. Kok kowe kok madeg dadi muridku ki lek mau bayar SPP dhek kapan? Ora kok kowe muni aku gurumu ki lek mau bayar SPP kapan? Lah iki ben bengi ngrungokke wayangan kan tadi krungu terus mengko lewat lingkungan ngono ya kan guruku berarti kebanyakan pasien Nugroho gitu lho. Ame ngomonganmu ki lho sing sok kekasaren. Ya. Kekasaren. Rada dialuske sithik. Ya goleke amplas popo. Ha kene ngelekar ning arepku tak amplas kene. Mangsane ora. Iya. Dek neng Wonogiri kae. Aku ora isin kok. Nanti sa jalan mlaku-mlaku, Pak. Wah, ya aku melu aku tuku mie ayam. Oh ya aku melu. Tekan kono kan isih sore. Iya none wong wayangan ya. Lah kok mampir nang omahe wong ki, "Bu, ajeng derek ngising." Waduh. Lah yo ngising. Bu, kula kebelet ngising. Aku wis omong to, nderek wonten wingking. Iki basa Jawa sing halus. Masalahe wingking ki akeh, aku wis jelaske. Wingking ki nguyuh yo iso. Arep golek apa lah sakarepmu golek panganan. Ning basane Jawa tatarane ngono kuwi. Iya, tapi ning kebelet ngising. Ben paham ngono. Aku nganti mbok ibuke iki muni ya ning karo mendelik mripate kae. Wah, aku duh, ngapunten nggih Bu niki piyai Sulawesi. Dalah ibuke, "Oh, yang Mbak Elisa niku to?" "Nggih." "Oh, mboten, monggo." Lah kudu monggo. Ora apa-apa ta malah. Ora apa-apa ning aku sing isin. Alah. Mau ditaruh mana mukaku? Aleman tenan. Aleman. Ya. Ya, sesideman apa sa? Yes, Sideman. Sideman yang minta 10 lebih orangnya. Iya, akeh banget sing minta. Iya. Wiwitane anderek sang peke Neno Sesone ana wong ngersake tak nehi nomormu kowe ya. Aja, Pak. Aku ditelepon video call terus kesel aku yoan. Kabeh do video call iki nomere sapa meneh ana wong ya ngono kae macem-macem e. Nek ana sing ngersake bawa Mbak Elisa telepon sendiri saja. Aku siji wis kerepotan, loro bola-bali tok arani nyatut duitmu. Ya ora jengkel. Ora jengkel. Ora apa-apa lah paseno wae. Wah, wis ora kepenak ya aku kaya terbebani. Alah gayane. Ya wis terbebani tapi kan untung. Ning kowe ora apa-apa tenan. Tenan para popo ikhlas. Ya wis nek ngono ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Aku reti ra apa-apa. Bayaran kaya sinden biasane ra apa-apa. Di aku bintang tamu ra masalah. Wah.
Nah, ngono kuwi dadi wis ana kesepakatan disekseni piyai akeh. Iya. Engko nek tak kei nomormu wae ben kowe iso ngarani to Mbak Elisa ke Jawa Timur berapa? 5 juta. Ngono kan tok tombo kabeh tanpa tak potong. Nek liwat aku kan aku iso ngarani sak-sake. Ha ta? Masane kaya nek Kabupaten Malang iki nimbali kowe ya. Kalau pakai Elisa berapa? Wah Elisa sekarang ngaleman. Sing ngaleman ki aku pokoke to, Pak. Oh sike, iki rak teknikku. Oh. Elisa itu sekarang ngaleman. Kalau sampai Jawa Timur kalau enggak 8 enggak berangkat. 8 nopo? Mboten napa-napa. Nah, rak tak keke kowe karo tengah. Selama iki berarti aku nabung ning konamu ya, Pak. Nabung dengkulmu mlocot kuwi. Sesuk tak tagih. Oke, wis reti aku saiki. Selama iki ra reti. Berarti nek 8 sesuk tak hitung dhewe, tak gawe catetan. Pak Seno kurange sakmene. Ya anggepe kowe iki pegawe pajak apa piye? Ayo gawe. Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Neno Bendera terus kayungyon Neno selendang kuning kang saking bukir. Eblek dicoblosi jungkat. Sapa anteng iki to? Kok apa jungkate lincipi berarti? Iki nggo wadah wayang. Ora apa-apa Pak, mengko nek pas buka gunungan to Pak di vet engko kenoke iki lho, kenoke sanggule anteng engko ben kontal kan dur. Cung kuwi arep balas dendam. Aja mesakake. Aja, cah apik-apik iki. Seneng aku nek ana iki. Oh iya. Cah bekok. Pekok. Ayam berpekok. Berkokok. Swara kurang pramana ning wasis angungrum marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis. 2 channel malam ini 18.000 penonton seluruh dunia. Wow, keren. Iya. Cuman wayang kulit itu cuman Pak Seno loh. Kadang-kadang ngalahin musik-musik itu juga loh Pak. Ya, live streamingnya ini. Kadang kalau kita mendapat trending topik di Trending YouTube topik. itu nomor 1 penonton terbanyak. Dan 18.000 ya Mak. Iya, saka London, Chili, Taiwan, Jepang, Eropa. iki Eropa juga banyak yang nonton. Eropa iki ngarani negarane Itali ada. Itali iki mau malah ana sing kiri niki nonton bareng Italia. Yo, niki sedulur kula Siwa Roberto Baggio. Siwa Roberto Baggio. Wow. Oh, Pak De Donadoni. Lek Maldini do nonton wayang. Oh, Lek Maldini pemain AC Milan. Oh, do jeleh bal-balan kok no. Nonton wayang kabeh. Terus tresno sesi demam.
Patenono. Patenono. Mane lara untu lara dipatek. Luweh becik patenono timbang kepisahan. Selesta tak rewangi samutono lawan kula warga karbolan traputra. Liwat kencange. Wah, iki nek mungsuh Mbak Tatin rame cah loro iki. Sayange iki Mbak Tatin lagi nyatus dina ibu ele meninggal. Yes. Oh iya. Dadi izin ya, Mak. Izin malah ya ora apa-apa. Sesuk aku gawe grup dhewe karo Mbak Tatin ya, Pak. Apa grupe? Ya gawe grup, engko nek Tapi misale ora apa-apa, payu. Sa. Suatu saat kamu harus bisa golek incon sing kira-kira kuwi sak rombongan. Dadi iso nek payu ki kowe karo Tatin wis dadi bintang tamu, wis ora usah ndodok golek liyane, wis Beres ya, Pak. nyambung. Wah iya. Terus regone Pak Seno Ora usah sang remburka, ora usah remburka. Sesuk kuwi diurus gampang wis. Aja kowe arep ngonekke aku mbati meneh to mingan. Iya. Ki dadi konotasine penonton ki elek lho. Dikira aku mbati tenan lho, biyen Dek Tatin muni nek latihan tak golek tak gaweke gule ning gule kobis kae ya terkenal tenan. Aku tahu ketemu wong ning Malioboro iki, "Weh, Pak Seno gule kobis, Pak." Ndasmu kuwi aku. Makane aja sia-sia. Dikira tenan e. Monggo aku nek nganu gawe daharane Ndara Wiyaga iki. Aku nek gawe daharane Ndara Wiyaga iki lho, mesti ora kurang lho. Iya. Napa misale Tebaske blumbang, tak satke blumbang latihan rung karuan dadi gendinge wae. Iya, tebaske blumbang. Bleke pitik ra ketang sing do duwe do grenengan. belah pitik apa wingi ketoke ya mung Indomie karo kuah ewe bening kok. Ngandel ora. Kowe iki seneng. Tenan aku mangkat latihan wingi sine wong mie. Sepatane nek ora mangan iwak, lara wetengmu lho. Ana iwake tapi disuwir cilik-cilik. Aning arep disuwir kuwi jenenge apa aku tak takon? Ya iwak. Agene. Ya tapi mung piro sak piring gedhe mine sak mene iwake mu sak mene opo? Ayo sesuk. Belit kuwi. Sesuk tanggal 1 uyon-uyon kuwi. Wiyaga 1 sinanji ingkung 1 ning dina. Oh tenan. Wah. Ketok nek dokoh banget ya tenan. Ya seneng kok. Iya wis oke ra masalah, ra ketak ming gemak dijembeng. Iya. Ya. Aku wedi nek Lisa muni tenan ngono. Engko nek ora tenan terus diomongke nang pementasan. Iya, kok tak duduhke ning vlog. Pemirsa, ya kemarin katanya Pak Seno mau memberikan ingkung tapi ternyata cuman sesuwir saja. Wah. Ya ora apa-apa. Iya. Aku tok kanu ning kon chatting barang dos pundi Pak kabare? Gule kobis wah jan Tatin kene. Dadi kondang tenan ya aku. Padahal ya enak-enak tenan aku nek do latihan ki. Rokok ya ana. Wis ora apa-apa nek tak lakonane ayo iki nasibku kok. Iya. Luwih becik patenono apa kae. Iya. Liwat kijanging alisku kuwi sahang lendang. Suatu aku isih mampu
Apa-apa. Kancane nyambut gawe kok dhewe mangan gedaki mak ndelu. Wis akeh lho Pak, iki mangane mung ning tratak lho Pak iki bocah iki. Kurang ajar kowe yo ngene. Tenan aku karo Anteng ki jakos mangane ning tratak. Nek mangan wayangan mangkat wayangan mangan, sesuk-esuk mangan bar kuwi turu. Kok mangkat mangan meneh, ngono ngirit turipe. Iya ya wis. Ya terus ki ora usah didelekke. Yo. Rasa isin kok ya. Gede mak. Ora tak delok kok aku arang madhep rene kok. Yo gak wis. Wis aku ora ndelokke wis. Kowe anggere aku krasa. Yo gak wis. Ndelup. Arang Anteng imbo cara ngerti anu oh kuwi benak apa meneh. Iya. Wis ra iso Anteng Pak iku. Diencoki laler malah kono penyakite kowe. Lho ya. Iya cah edan. Ditutup kok dinganekne ditutup. Kaya eneng wadahe wae. Ditutup. Ayo. Urip ana kutha gedhe kowe tatukake isine kowe apa wae nadyan sesidem
Matur sembah. Jangan lupa untuk datang ke sini Kaki Langit. Ada pasarnya juga. Ya, destinasi wisata. Pasar Kaki Langit jam hari Sabtu Minggu. Loh, kok Jam 6 sampai jam 12. malah hafal. Skandani, yo ngene iki cah cerdas sih makane larang. Di sana bisa jajan macem-macem, ono bontil. Apa? Bontel. Bontel. Terus Bontel ono miletek, ono Hah? miletek, ora mi dikletek kuwi iki mine lempah apa piye? miletek. Ayo mi kok dikletek iki mine loro. Kok kletek? Kudu kletek, letek. Letek, Letek, letek. Le, tek, tek, letek. letek. Tetep ra Letek, iso. pecel, bubur macam-macam. Jangan lupa berkunjung ke sini ya. Iya. Wes rampung. Matur suwun. Ayo pinter jane iki lagi ngadeg wis. Assalamualaikum. Penontonnya kompak. Hah? Penontonnya kompak. Ya penonton ki mangunan apik-apik sih kabeh. Pada baik. Orang apa kok ora kepenak ya, Pak? Ora ngapak ora kepenak. Nembang apa, Pak Dalang, Bang Limbo? Nembang sing apik, Rikar nembang apa? Iya. Dalem? Iya. Eling-eling. Eling-eling Iya. Banyumasan. Ya. Iya, Di- Pak. Eling-eling baik. Eling-eling bae. Men pada eling. Raden. Senengane mbelasukna kok. Orang-orang blasukna nyonge goleki larasan kene goleki nada kaya kowe orang blasukna. Nek blasukna sih Rika nyong kon supaya nirok-nir Rika lan ulun. Kok dadi basa dewa barang. Oh angel ya mak iya. Raden Arya Waraku Dara nyata lamun Satria Satrian Jodi Pati prakoso gagong luhur Praka Saga Gaku Luhur godakwa Godek lah jarine nek Banyumas oh dadi A dadi ya ora kabeh godek wok ya dadi godek wak ya tetep wok oh wok Godek wok simbar jajak yen ngandika yen ngandika gerung pindah guntur dasar Satria Prawira Rama Eling-eling kula eling gunungane senapati
neno Manang soten atine bolar balen kasur janur kasure wong barang kasur janur kasure wong barang gawe ramane angele mandek iki saka cepet ndang. Sing ngendang mondek. Mandek mlaku maning Iya, ya ora apa-apa, sing penting jogete pada karo sing ngendang. karo leren. Ya, pada jayanya. Depan depek wong seneng nganteni janur gunung sakulon banjar patopan janur gunung sakulon banjar patopan Wah, pokoke gumer. Wis ya Pak.